monggo. Monggo. Coba sawangan mas. Kepriye? Alah wis tobruk kabeh. Hanggarku dandan apa tak ana sing kurang. Coba sawangan mas. Aku iki wajah. Heeh, wis tak sawang tengah kene. Iya kang mas isi seneng kluyuran. Jo gampang nesudi, kok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Wis ora ana wong ngayuti kejaba mung sliramu. Merga dirimu paling istimewa bagiku. Ning ngarepku kamu bilang sayang, ning burine ra karo-karuan. Ning ngarepku kondo tresno tenan. Ya tresno. Senengmu ngrentengi wedokan. Alah ora. Ning ngarepku kamu bilang sayang, ning burine ra karo-karuan. Ning ngarepku kondo tresno tenan. Senengmu ngrentengi wedokan. Yen kaya mangkono dik, Piye? aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan mas, seneng Iya, ora bakalan. bakal ayam tantrum. Kasih. Eneng wedokan Mbak Kayin. Ya, cinta Iki kanca-kanca dalu mriku yang sami rawuh matur sembah nuwun Mas Kosum. Lalu ki Mbah Mandor sak Wadyabala. matur suwun Mayang Sari. Mayang Sari Audio. Pak Agus lan uga Bu Agus. Sopo sawangan mas, karo-karo dirinya. Agonku dandan, apa tak ana sing kurang. Ora kurang. Sopo sawangan mas, aku iki wadah. Ning kini sang mas, isih seneng kluyuran. Aja gampang nesudi, mbok aja gampang cemburu. Tresnaku iki hanya untuk dirimu. Wis ora ana wong ayuti kajaba mung sliramu. Merga dirimu paling istimewa bagiku. Kaya mangkono dik, aku ngakoni salahku. Mula sing tak jaluk sing gedhe pangapuramu. Janji sing tenan mas, seneng ngrentengi wedokan. Bakal ayam tentram, Anggone urip bebrayan.